Jeneng asline Joko Karim, nanging sok diparapi Joko Tarub. Awit kejaba nyandang status minangka pegawai negeri, dheweke uga duwe ubetan nyewakake terop. Anggone dadi juragan terop kapitung wis suwe banget, utawa kawit sadurunge lulus tes pegawai negeri. Nalika semono sewan terope isih kelas teri, nanging suwening suwe usahane mau tansaya ngrembaka. Nek sekawit mung ngladeni kalangan masyarakat ngisoran, saiki kalangan menengah mbuh kuwi ewa mantu sunatan mitoni uga padha nyewa terope Joko. Wengine mrambat jero kahanan sepi mampring, cahyane rembulan mung ngremeng-remeng merga kesaput mega tipis. Lintang-lintang sing kulinane abyor ing langit wengi kuwi ora ana sing ngetok babar pisan, kunang-kunang mabur pating kerlip. Wengi kuwi Joko isih ketungkul maca buku, pancen dheweke kagolong kutu buku senajan umure wis panglong. Saben ana wektu lodang mesti nyandak wacan, embuh kuwi buku, koran, majalah, tabloid lan novel. Duwe hobi maca kejaba nambah sesurupan, uga amprih ora kepantal irining jaman kang wis ngambah era globalisasi. Anggone maca kandhek nalika keprungu swarane wong urip salam. Kula nuwun, Pak. Monggo. Wangsulane Joko sinambi nyoplok kaca mripate. Dheweke terus menyat banjur mbuka lawang. Sawene pawongan gejejer ana ing ngarep lawang, menganggo sandangan sarwa ireng, raine didelikake ing walike capil cekuthuk kang rada mlesek. Tamu mau gagenan diaturi pinarak. Karo nata lungguhe Joko gumun migatekake tamu kuwi. Wanci bengi kok nganggo capil cekuthuk kaya wong sing lagi ngendangi sawah wae. Kathik senajan wis mlebu omah, capile tetep ora dicoplok. Badhe wonten kersa menapa, Pak? Takone Joko sinambi nyawang tamune sing diulati mung ndingkluk kaya-kaya ora kepingin praupane diweruhi tuan rumah. Nuwun sewu, Pak. Angsal kula dugi mriki niku wau badhe nyewa terop. Semaure cekak. Joko jenggrutake bathuke. Wong sasi sura kok ana wong nyewa terop. Sebab biasane wong Jawa mono sirik yen duwe gawe nedenge wulan sura. Sing paling rame kulinane sasi besar. Kanggene benjing menapa, Pak? Takone sing duwe omah sinambi modhos rokok sakler terus disumet. Nggih, kangge saniki upami saged. Sumaure tamu kuwi karo ngelus-elus jenggote. Joko jegreg, biasane wong nyewa terop kuwi sak wulan sadurunge wis pesen, ora kok dadakan kaya ngono. Lah, kangge acara menapa kok dadak sanget? Panesi Joko. Kula ajeng ngijabake yoga kula dalu niki. Suarane Dayo iku alus tanpa greget. Lah, kok dadak saniki? Biasane tiang-tiang niku anggere pesen paling boten nggih
Sakwulan saderenge tempuke damel, Pak. Jane rancangan kula mboten perlu masang terop, ning anak kula wedok sing ajenge dados nganteniku motah nendi dipasangaken terop. Nggih nyuwun tulung nggih. Saged-sagede dalu niki terope sampean pasang. Joko lenger-lenger dhewe isih mikir-mikir antarane sanggup lan ora minangkani panjaluke dayoe kuwi. Upama ora gelem kok mesakake banget tamune sing wis kraya-raya teka menyang omahe, bot-bote ditangisi anake wadon. Nanging upama disanggupi, banjur sing arep masang kuwi sapa? Sawise mikir sawetara, Joko banjur kongkonan anake supaya goleki rewange sing ayahane mligi masang terop. Nggih, ning ngoten mangke kersane lare-lare ingkang masang terop. Wangsulane Pak Joko nyanggupi apa sing dikarepake tamu kuwi. Ora gantalan suwe rewange Joko wis mara. Lan sawise terop diunggahake menyang dhuwur truk, Joko nuli pamit sisiane sak perlu ngetutake tamune sing numpak pit motor warna ireng. Tamu kuwi mlaku disiki ing ngarepe truk ngiras minangka cucuk laku. Wiwitane pit motor sing ditumpaki Dayoh Capil Cekuthuk mau sak titahe. Nanging sing digumuni Joko lakune pit motor sing ditumpaki pawongan menganggo sarwa ireng kuwi saya suwe saya kebat prasasat mabur. Joko genjot gas kanggo ngimbangi pit motor mau. Suara mesine gereng-gereng munggah mudhun gumuk robos alas jati sing mung ketok remeng-remeng. Metu saka alas jati lakune ngliwati dalan alus sing kiwa tengene kebak omah-omah peni kanthi taman-taman kang endah ing platarane. Aneh omah-omah mau ora ana sing bukaan, ora ana sorot lampu saka jerone, kabeh katon peteng. Sapandurat Joko kelingan yen wektu kuwi malem Jumat Legi. Tekan omah sing katon gedhe magrong-magrong kanthi lampu pating klencor, dadak pit motor sing ditutake iku mandeg. Joko uga melu mandeg. Sawise mateni mesin kendaraan, Joko krungu kemrubuting wong-wong sing epyoh saka jero omah. Joko karo rewange banjur tumandang ngedunake terop terus didegake ana pelataran. Rampung masang terop, Joko lungguhan ing kursi empuk ukir-ukiran. Mripate nyawang panggung kuwade pating kerlip rinengga emas berlian. Tanpa ngerti tekane ujug-ujug ing sandinge Joko suguhan panganan sing katone enak-enak wis cumepak. Mangga dipun dhahar, Pak. Ana swara saka mburi, nanging nalika ditoleh ora ana sapa-sapa. Tamune wiwit ditir teka, racake padha nunggang mobil mewah. Joko rumangsa gumun awit mobil-mobil mau rupane ireng meles. Aneh maneh kabeh mobil kuwi rinengga kekembangan kang ambune wangi ndulek irung. Tur meh kabeh tamune penganggo sandangan sarwa putih. Kursi undangan wis kebak, suarane gembrengeng pating glenik. Sanalika sirep nalika sang pinanganten sarimbit metu saka kamar diampingi juru paes tumuju sasana pawiwahan. Mantene mapan lungguh ing dampar kencana. Adicara resepsi kawiwitan. Dumadakan kupinge Joko nangkep guyu cekikian saka sawetara tamu. Swara guyu kuwi njalari kithoke mengkirik. Daharan diwetokake, tamu-tamu mau katon doko anggone ngrahapi.
ditamat-tamatake praupane manten wadon jian gegirisi mripate mendolo karo ngetokake cahya sumunar warna abang. Joko ngucek-ucek mripate sing wis sepet karo dikedhep-kedhepake. Bareng disawang maneh, lah kok manten wadon malih ayu banget. Joko nyawang arlojine, jebul wis jam 2 para esuk. Lagi iki dheweke nyipati resepsi temu manten dianakake wanci para esuk. Ndungkap jam 2:30 barengi kluruke jago pawiwahan manten paripurna. Mbaka siji tamune pamitan karo klepas-klepus ing ngisor terop. Ujug-ujug pawongan sing sore mau perdaya mara karo ngulungake dhuwit sewan. "Matur nuwun ingkang kathah, Pak," ujare wong mau isih panggah nganggo capil cekuthuk. "Monggo menawi saya nyari teng mriki mawon," ujare wong iku karo glandang Joko mlebu omah. Lagi wae manyuk ruang tamu, gondo wangi semrebel nyogok irunge. Joko terus wae nglusu ana ing jokan. Ora sok wetara suwe wis les turu kepati. Ora kaya biasane, esuk iku turune Joko jan angler banget. Saking kepenake nganti ngorok senggar-senggor. Wayah ketiga dawa, wong-wong dusun wis padha runtung-runtung budal menyang sawah. Kaget nyumurupi Joko turu ana ing tengah kuburan. Joko banjur digugah, tangi gregah. Joko bingung sebab turune ana sanding cungkup dompoh. Wong-wong sing ngrubung mau wis ora gumun maneh merga cungkup dompoh iku panggonan sing wingit. Krungu critane wong-wong dusun mau, Joko lagi sadar yen jebule sewengi mau ana satengahe warga demit sing duwe gawe. Terope uga isih ngadeg ing tengah kuburan. Rewange Joko uga isih turu ngelepus karo jingkrung ngeloni maisan. Cudel.